utawa wite kuwi? Jual jabil terus lho. Ya ora apa-apa to, Yai. Kosek jenengmu mau ki sapa? Jenengku Endang Sugotowati. Endang Sugriwawati. Lah kok malah Sugriwa to? Lah sapa? Bagus ning kok ya Rama Dewaji ki lho senengane kaya mengganggu. Endang Sugotowati. Lah banjur kowe sapa to? Ya ditepungke wae. Jenengku Raden Sombo putra nata ing Dwarawati aku. Raden Sombong? Iya. Oh alah. Lah mau Sugotowati dadi Sugriwa. Ya Sombo ya dadi Sombong. Ya ora, Sombo. Sombo. Iya. Banjur ki yusmamu ki pira, Yai? 17 taun. 17. Yo yen kowe mangkono yo meh padha karo aku to yo. Lah kok meh padha ki? Yen to aku piro? Umurku ki 17 taun. Lah yo padha to. 17 karo 17 kok padha to, Raden? Lah kan padha-padhane 7. Lah ngarepe kan beda. Bedane? Lah siji karo loro iki lak yo kacake 10 taun to. Yo kuwi yo kaya dene aku kalawan sliramu. Adoh nanging yo katone cedhak. Alah-alah to. Iya to. Dijoroke terus laku iki. Yo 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 tak rada rene. Digeret meneh. Nah, wis rada rene to, Yai. Didoke, dicedhake, didoke, dicedhake. Yo gek suwe-suwe saya cedhak to yo. Alah. Iki ngopo kok obah terus apa jeneng sira ki kebelet pipis apa piye? Isih nang apa to? Yo wis bares wae. Yen to aku iki awet teko ana ing papan kene iki ngerti sliramu ki kok kaya ngerti widodari. Gombal. Lho. Pripun? Wonten mo? Oke, oke. Lho nggih namung manut jenengan lho Rama Dewaji. Piye? Ngopo kok? Ya aku ki nyawang kowe kaya nyawang widodari sing lagi medun ana ing jagat iki. Masa? Iya ya sejatine mono. Aku iki tresno kelawan sliramu. Senaku. Piye? Dek malah meneng ae lho. Yen to meneng ae yo ya ora gelem ya wis, ya ora apa-apa. Aja to. Piye? Yo aku ki sejatine ki yo. Piye yo? Lho, piye? Karo padha. Malah wis dadi to jenenge. Rendang-rendang kok yo. Yai Woro Sembodro. Kakang, Mbok. Besok aja kesuwen yo sarene jenang matu mongso wis dadi. Enggal wenehno marang Endang Sugotowati yo Yayi. Iya, Kakang, Mbok. Rama Dewaji, saking pundi lho? Lho aku ki nunggoni le gawe jenang. Oh, tujune tak tunggoni. Nggih. Meneh mboten? Gawe jenang madu mongso ki. Mongso banyune akeh banget lak dadi kecuwer. Wialah, nggih. Nini. Iya Raden Ayu. Jenang matu wong sone wis dadi. Moro enggal gage aturna ramamu ya Nini. Iya Raden Ayu. Ya wis dadi ge. Moro maju Endang Sugotowati tampanono ya. Jenenge nek turane apa ora? Masih wonten. Ora kabeh to. Kok ngersakaken saged pun dahar sinuwun Prabu. Ayo enggal diatur kene. Ayo Kakang. Iya Raden. Ayo tak derekake. Sing ati-ati yo Yayi Woro Sembodro.
Sugotawati. Iya, Bapa. Kowe wis bali ana pertapane Ndragiri. Terus piye, Ngger? Sampun Bapa, jeneng Madu Mangsa sampun diolahake dening Raden Ayuwara Sembadra. Lajeng nggih diterke lho, Bapa. Tamune akeh. Mencorong tejane. Nuwun sewu. Paduka kok kados Narendra menika saking Narendra saking pundi jejulukipun sinten? Dwarawati prajaku, aku Prabu Kresna. Prabu Kresna menika paduka to? Oh, ya aku iki. Dadi kowe kuwi bapake Sugotawati. Nggih, kula menika Endra Sekti. Endra Sekti. Wis suwe to olehmu dadi begawan ning kene iki. Sampun sawet ta wis wekdal kinten-kinten nggih tigang dinten. Ulah dalah. Ya wis lumayan kuwi. Aku ki ora tau krungu ana begawan Endra Sekti kok ngerti-ngerti ana begawan. Malah lara sisan. Nggih. Ungsumipun tak nembe jawah menika. Ula rak kodanan pirang-pirang dina niku kula terus pilek. Awak kula panas. Nggih. Iya, Bapa. Kok kowe bali kok guyang-guyu kayane ana salah sawijining pawongan sing rada ceblok demen po. Menapa menika? Niki lho, Bapa. Ceblok demen. Menika napa? Ceblok ki jatuh nggih, demen ki cinta. Niki wau katut kula. Katut wong ngetut. Nggih, radi ngetut sekedhik mboten ana napa to. Ora kok sajake lirak-lirik. Nek tumrape cah enom guyang-guyu ki ceblok demen, nek tumrape sing tuwa-tuwa guyang-guyu ki mergo wis cair. Napa menika? Napa? Napane sing cair? Ayo bangsane. Niki malah jendel kok. Cair pripun? Lah jenenge ndi? Raden Ayu. Monggo niku le kalih Raden Ayu. Iya Nini. Duh Sang Resi. Iki racikan jeneng Matu mongsone wis dadi. Moro gage tanpa nono ya Resi. Kok meloro to? Iki sapa? Raden Ayu Wara Sembadra. Ayu. Aku nek ora iso mari nek ya ora didulang. Walah. Kula dulang napa pripun? Ora sudi. Lho pripun to? Padha lanange kok dulang-dulangan. Calon mantu rek. Sini kula to. Ampun ngisi-ngisi. Ora saya isin. Ya isih ngerti wong ayu kok kowe kuwi. Ya nggih. Ya nggih to. Ha ya iki tukange gawe jenang iki ya kuwi. Dasare nek ayu gawe jenang mesti enak rasane. Iya moro gage tampan ana ya Sang. Kondang Kanjeng Langit kelap-lap katon lir kintang ngalis. Rikang mawe ka andrung. Oh. Enak. Enak ta? Sing didahar kok. Enak apa ora? Pripun, Bapak? Pripun raose, Bapak? Sekeco napa mboten? Enak tak icipi enak. Madu mongso kok kanggo diblak barang iki apa to kuwi? Ora dikeprok. Lah iya. Ya apa terus kaken napa pripun? Ya mangan jenang ya sithik-sithik lah. Sanaliko jenang kok mulya hati hati saat mah mulya lho kowe lah pancet sehat
Kowe mangan jenang lah kok terus bisa ngelawat gregah tangi bergas terngginas awakmu saiki begawan. Otot bayu kula sampun pulih. Oh, Sang Prabu. Sampun sehat. Syukur, syukur. Walafiat napa mboten? Heh? Walafiat napa mboten menika? Walafiat. Oh, nggih. Wong lega iki ngene iki lho, Nduk. Rada rene to. Tem mriki mawon mboten ana apa to? Apa? Kula tak nempel niki mawon nggih, Bapak. Bukan muhrim. Bibar menika nggih muhrim, Bapak. Oh ya. Canom saiki iki bukan muhrim ning wis musim. Lho. Paduka sampun sehat. Aku wis waras, woy, sehat. Terus badhe kula keroki niki wau. Ora usah dikeroki. Ning ngene iki aku terus kelingan, Nduk. Kelingan apa? Umpamane, niku mung umpama lho sinuwun. Umpama niku kena bali. Iya. Dasare pinter gawe jenang, mongko kula niku duda. Oh, kowe kuwi? Nggih, no. Oh. Kula niku pun duda 10 tahun. Baik. 10 tahun. Kok ya betah men nganti semono suwene. Lah kula niku ora ngopeni anak kula niki. Oh, lara ngono. Beteke bot-bote kula niku ngopeni anak kula Sugatawati mula kula nduda ning bareng. Kula niku sampun saged saras, mongko sing olah jenang niku Ndara Ayu Sembadra niku umpamane. Iya. Niku saya waras melih, saya sehat melih nek kula niku sandingan. Wela. Lu sandingan ki sing kepiye karepmu ki? Genahe ngono. Ah genahipun kula niku rak duda. Lah kula niku golek sisian. Oh, sisian. Lah ya wis kowe ngadeg nang ngono rak kowe wis sisian karo. Ah, asik kaya nang jero bis. Oh, lah ngadeg jejer. Tegese niku umpamane lho niku umpamane Kang Rayi niku kula sisan ngoten lho. Piye ngger, kowe setuju apa ora? Setuju. Yo, aku ngerti karepmu. Mung kabeh mau rak bali karo sing nglakoni. Amarga sebab. Sembadra kuwi janjane rak yo, kowe ngerti wis duwe bojo. Nggih, dudu wong sak baene nanging satriya tetungguling ajurit. Satrio Madukara kekasih Raden Arjuna. Raden Arjuna, Raden Janaka. Nggih, kula sampun ngertos. Wis ngerti? Sampun. Mong emane Arjuna ki dina iki rada lali. Amarga wis gumendhung umalungkung nglungguhi dampar kencana ing negara Ngamarta, rak ngono to. Raden Janaka menika kuwi monggo ing ngrayi menika dipun tundung kesa. Ngono sajake. Lah mula iki sisan dene tak gawe sayembara mung mligi tumrap kowe. Yen kowe bisa ngasorake Arjuna gedene bisa mbalekake negara Ngamarta marang astane Prabu Puntadewa, tak tanggung kowe bakal bisa sisian karo kula sembadani. Magus temen. Wis saya padha ditu. Layu. Lho apa? Pripun Te Puji? Mula nek arep ngopo-opo ki dicethakne dhisik kok. Lah kula niku cah semago. Sogah saguh. Ora wurung ora genah. Ampun nek sagrusu to. Lho kok paduka mung guyu tok lho ora. Ora dialog blas. Ora ngerti negara Ngamarta to? Nggih, pundi menika? Kowe ngerti pasar gede? Ngertos. Lah iya. Ngetan. Yo, ngetan. Nggih. Ipik-ipik. Kowe kok apal men gone ipik-ipik. Daerah mriku nggone ipik-ipik. Ner jejeg ngetan bakal tumeka ing negara Ngamarta. Nggih, sendika mesti aku dawuh. Ayo padha kita. Ngene nggih. Ayo ya. Thank you.
sawusing semeti ong jagat wasisaning Bathara ana manungsa kemuwani ngluruk ana ing praja Ngamarta gawe rusuh yen to sinawang sira iku kaya dene pandhita sira iku sapa ora sisip pandulumu aku pendhita saka Ngendragiri Sogawan Indra Sekti. Indra Sekti. Apa bener kowe sing jeneng Prabu Janaka? Dasar kepara nyata. Arep apa? Kowe banjur wani-wani mbarang ngamuk sawadya balamu nganti tumeka ing Praja Ngamarta. Ora ndak kikipi yen to aku kuwi dadi srayane Prabu Kresna. Kon ngelingake kowe yen kowe lali. Mergo negara Ngamarta kuwi dudu darbekmu. Gene kowe wani jumeneng ratu ana negara Ngamarta. Tegese kowe merong kampuh jinggo gelar bondan tanpa ratu. Hendra Sekti. Apa? Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Kalamun kumewani jumeneng ning Praja Ngamarta kuwi wis serep nyawaku. Kasektenku tumpu undung matumpa-tumpa. Sok sapa wae bakal ndak undurake kelapun wani kelawan Raden untuk Prabu Arjuna. Kowe arep apa? Dapur kebenaran, aku dadi utusaning jagat kon ngelingke kowe. Janaka. Mangkahang gro sesumbalindo bumi kunjing. Kumaludhuk guntur katok lumembak-lembak penyu kumambang. Oh lamun nyata bela sira sura sakti ding karo aku Janaka sirna madyeng pa Thank you.
mentang angkap senandangan jemparing Prabu Arjuna tuwin kawane Indra Sekti ucul saking kendeng dadar satining wujud di Janaka barang karmu apa? Aku mau kepen ngerah patimu. Nek ngerah patiku ora orang yang ngamarto. Bajur karepmu. Yang pertama nih Ndragiri. Ini Sang Ayogi. Piye? Nek janto kowe salin wujud kaya ngopo, aku ora pangling kowe kuwi sapa? Apa maneh? Anggonmu mapan ana ing Marcapada mono, bola-bali amung dadi kliliping dewasani. Karemu mulo eling deneling sedelok maneh aku bakal nyerake jeneng sira saka Ngarcapada saiki wani sesuk wani. Kesel ning mari wong kesel kene eruh rayu mari. Duh Sang Resi. Piye Kusuma Dewi? Sapa sing menang ing paprangan iki mau? Aku. Banjur bapakne kula piye Sang Resi? Ngerti yo Kusuma Dewi. Wektu dina iki Prabu Janaka tumekaning pati. Surem-surem Dewangkara kinten ler mangsa kang layon denyo ilang memanise watanane rolayung kumelku temerah nyomaratane ngopo dadak kowe nganggo nangis kusumut duh bapakne kulup kok tega ninggal aku lan anak-anakmu jebul bener limar ketanging jero kedonggo kuwi alamat sing ora becik kuwi rak saka karepmu kok tegel ninggal aku ora sang goleki sing ora ana saiki wis sesandingan karo sing ana. Umpamane anakmu kuwi mongso ora duwe bapak, aku saguh dadi lirune. Duh Sang Resi, tak aturimu. Aku wis prasetyo marang salah sawijining priya ya kuwi bapakne kulup Raden Arjuna. Prasetyamu apa? Aku bakal lelati namung marang bapakne kulup mura aku ora bisa nampa katresnanmu ya Resi. Badhar dadi wujud riseng Anandraya. Oh.
mau. Segedik, Bu Prabu. Dulu ngomong sithik. Rugi ngomong sithik. Bareng apa nih iki? Makne kula kuwi lho. Anyel aku kok ndadak nganggo kaya ngono barang. Piye to ibune guru? Mboten dawuh. Ayo bali wae. Monggo kula dherekaken. Pun to Rama diwajib menika. Bapak dhewe iki ngopo nang kene? Perlune kono kuwi sing mimbuarno dadi kersa watu. Begawan kae wong aku. Koko Prabu. Apa? Nggih. Ngaturaken aging panuwun ing tanpa pepindhan. Bab perkara apa? Satangunipun kula mendra saking kasatriyan. Paduka ingkang rumeksa dhateng kayuhananipun ibune kula. Yai Wara Sembadra Koko Prabu. Lho, kok ngerti apa rumangsamu aku sing jaga? Nggih. Kresna lan Arjuna menika Wisnu binelah. Menapa ing dados pakarti paduka tartemtu kula iki mangertos Koko Prabu. Arek ngono. Dadi glethek petele iki mau sing dadi begawan iki kowe to. Nuwun nggih. Lelampahane ingkang kedah kula tindakaken inggih mekaten namut anut jantraning kodrat Koko Prabu. Oh, lah mula aku iki tak delok-deloki senadyan kowe kuwi nganggo jubah ning wong tembongmu ki tetep ketok ki mau. Terus ambune barang kuwi ora iso colong. Ambune lengo gespi. Apa Janaka ki nganggone lengo apa to, Ger? Lengo tolo. Oh lah. Iki Koko Prabu. Piye? Mula bukanipun. Kula menika kepengin mulujengaken anak kula inggih pun Endang Sugata Ati menika. Iya, menika estunipun putranipun Dewi Saptorini ingih saking pertapan arah ning sampun dangu kula tilaraken pramila kula kepengin sanget milujengaken piyambakipun nang jebul ing satengahing margi wonten tiyang kang gendak sikara dhateng kula inggih menika ratu saking Tunggul Maloyo pun Dewa Serani namani Aji Kemayan ngantos kula silih warna dados pendhita ingkang pasuryanipun mekaten kula wau. Rada lalu yuswa tur tuwa. Menika kula wau kula Koko Prabu. Yo. Yai Arjuna pun kakang wis gamblang. Mungguh wigatine anggonmu sesinglon nangka dadi brahmana iku mau. Nuwun inggih. Gatut. Kula wonten dawuh Prabu. Iki pesenane apa, Ngger? Kula namung ngimbotaken. Bab apa? Sasampunipun Paman Arjuna timbul. Para pepunden Pandhawa tasih kinunjara, Bapak Prabu. Lho. Oh iya, Dik. Isih padha kinunjara. Paduka supe. Aku? Iki. Sumingkir? Supe. Ya aku rada lali, aku saiki rada lalen sih. Koko Prabu. Anggere. Jimat punden kula inggih. Wosing gati ingkang kaping kalih. Kula remen sanget dene putra kula pun Endang Sugatawati. Ketingalipun sampun gedhek antuk kalian putra paduka pun Wisnu Brata inggih Samba Koko Prabu. Oh, lha rak ngono. Prayoginipun menapa bebesanan Kewala Madukara kalian Dwarawati. Kene Endang Sugatawati putraku. Rada maju wae. Kue sakloron kue. Kulat morisang parotes muniro kamanungsan kaserpan ingkaing mungso. Ayo pamane. Api manyu kokono rada maju kula putraku. Kue iki kok aja ndelik bae. Kancane iki ben roh. Oleh mu mlipar-mlipir upamane ngantaraning Madukara karo Dwarawati bebesanan kuwi rak ya luweh saka prayoga. Mung ngene Yayi, kados pundi Koko Prabu? Kuwi bakale bebesanan tekan kenthinging dina kuwi probyo iki mau
bakal sing nanggung kowe apa aku? Nggih. Reh ning paduka menika ingkang langkung sepuh pramila nggih. Kula pasrahaken dhateng paduka. Menawi kula badhe ndadaki mangke menaki ninten menawi kula menika teksura wani karo wong tuwa. Aku ki jano ya pengin ku dadi wong tuwa ku ya sembodo ngono. Ning aku ki isih ana tanggungan liyane ki. Nggih. Menawi ngaten mangke 50-50 mawon. Aku lagi ngerti lho aku. Aku lagi iki Janaka Kandha terus aku nguyung iki. Yo yo yo. Yo. Yayi lan anak-anakku kabeh wae. Mangsa kala kang bakal tumeka iki mengko sajake. Kahananing jagat isih durung bisa diwaca kanthi cetha. Mula kabeh kudu nengenake marang kawaspadan. Aja nganti lirwa marang sesanggeman lan kudu padha tetep lumaku ing dalan kautaman yayi. Nggih.